Wah. Wah. Ah. Wah. Wah. Oh. Wah. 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 Gus Bambang Gunadewa. Ing atase kula menika namung gedibal 17 wong saudon saurupan. Ning sampeyan wanita jiwa raga anggenipun ngayomi dhumateng Semar. Mendah kaya apa mareme pakmu duwe anak sing kaya ngoten niku. Ndara wong ayu sing kaya godhong tunjung netrane manuta ndak emban ojong. Nadyan to ning donya iki wanita digelar tur dasare akeh ingkang sulistya ing warna ning parandene ya mung panjenenganmu sing pinter ndodhok marang jantunge Samba. Mbak Yuhak Nyanawati. Apa Dimas?
Aku wis marem, aku wis tentrem waton sumanding kelawan sliramu. Nadyanto yen di nalar magepokan kelawan alur utawa sara silah. Kowe iki pernae adiku kaipe ning sing jenenge wuta. Katresnan kuwi wuta ora nyawang sapa wae nanging kabeh mung kekejer anggene kepingin ngingsep marang sari-sarining katresnan. Tumrape Samba luwih gampang tresnani wong wadon 1000 tinimbang nglalikake siji sing wis nggegem marang jantungku. Nadyan to kowe iki sikap pernah Mbak Yuku dhewe ning wis jaman lumrahe Ripalungguhan iki angger wong pepacangan kuwi mesti sepuh sing putri kaya Ripalungguhan iki. Iya. Ora apa-apa ya, Dik. Ora apa-apa kok, Mbak. Syukur, Dik. Ya semoga-moga lekasku sing kaya ngene ana sing nulat. Ya kuwi tanpa beda karo putrane piyayi kene ingkang nama Arya ingkang tresna kelawan manita sing luwih sepuh ya kuwi sing jenenge Nawangsih ngono. Aku selak kedereng Samba. Ayo gandengen tanganku tengen manjing ning sono Palereman. Mboten Kakang, Bu. Menawi mapan wonten ing sono Palereman menika kula sampun kulina. Menika mapan wonten tengahing alas, monggo kula trima sasane ngajeng menika sisih kulon menika wonten wujudipun watu gedhe. Mendah kados pundi endahe lan mareming rasa raos kula menawi kula saged stilem kanthi abebantal sing nyengkir gading ageguling pentis kuning. Pancen kaya mengkono. Ayo Ripalungguhan iki aku manut ngibarate si kembang kang wis mekrok ngambar gondo arum ngenteni praptane Sang Bremara. Ya. Aku dadi kumbang bakal mider lan kekider goleki sarining kembang supaya mengko aku bisa ngincut satemah angin sep tapis sari-sarine kembang satemah Samba marem entuk jatining pemarem ora perlu suwe-suwe cukup sak mareman bae aku wis trima mung pisan ya nggih. Wong ingkang ngumbar kelawan nepsu datan meruh kelawan agama suci yektine marem ora kaya lelumban asmara sing dudu kelawan pacangane kang sejati. Nadyanto kapernah Mbak Yunira parandene malah saya dadi nenggih Sang Samba nggih ngendhaleni ibarate kaya laku ning gendhing wiwit saka cucur bawuk Paryanom minggah Sri Katon mangkono katon mentur nenggih Sang Haknanawati Sukmanira ilang mangkono saya ngangsek dadi ayak-ayakan munggahing srebeg datan den palarake karena sampun boten sranta den sesekake sampak mangungkung mangkono balimbalan saya sesek dupi wonten tengara tudung delang tandhe rebah kasulayah godres wujude keringet pawongan kekalih kok iso ning dhuwur watu lho karepe iki iso ning dhuwur watu
ing atase iki Ndara Samba ki putrane Narendra dudu polisi kok ngalor ngidul nggawa borgol. Mongko akeh papan-papan palereman sing ora larang parandene kok ya alah ning tengah alas kaya ngene iki. Mang enget sampeyan niku dudu wong saudon saurupaning putra Narendra Socaningrat Abaring jagat. Ning cak-cakan sampeyan tek kaya ngono, mingkepo lambemu. Kowe ngucap kaya ngono kuwi mergo ora nate ngrasake kaya apa dadi bocah nom. Bola bali. Kowe wong kere, kowe wong sekeng. Derajatmu apa, pangkatmu apa wani ngelikake, wani ngandani karo Samba. Wis dadi sumpahe Samba. Yen aku campo asmara Trisna kelawan Mbak Yuku, sapa sing ngelikake dadi musuhe Samba? Wis lah dalan tenan. Kula niku wong tuwa, nggih. Wong tuwa niku yen ngerti anak putu, bocah enom sing patrape ora genah, merong saka lajering kautaman kewajiban kula ngemutaken syukur menawi saged. Ewadene mboten saged, nggih sampun merga bejo lan rekoso, swarga lan neraka sing nyangga sampeyan ra mingkem lambene. Oh, ayo minggat. Wong tuwa ora cetha. Ora kena diman. Tibani jemparing mbuh tibamu. Menika kadang kula sepuh Kakang Gunadewa. Kok tindak mriki mongko saklebetipun Samba menika nedeng karonsih kalian Kakang Mbok Haknyanawati. Ingkang dipun kersakaken kados pundi? Menapa ngersakaken ngraosaken kanikmatan Kakang Mbok Haknyanawati kangge kembul tiyang kalih? Blangap-blangap aton ngucap. Cetha lamun ta Samba wuta karo kautaman. Mongko blegermu ki menungso. Menungso ki kinantenan mutiara papat. Ya kuwi agama, akal, moral lan rasa isin. Ning nyatane patang perkara ki ora ana sing nduk gunakake mula patrapmu kaya kewan. Yen ora nduk lereni karma sing bakal nduk tampa besok matimu ya dadi pengewan-ewan. Wong nganggo buntut dadak nyado kaya ngono ibarat. Ora ngandel, ora percaya. Mbak Yu Haknyanawati. Ayo ronde kedua, ayo.
Hanenggih ingkang mapan aneng ereng-erenging gunung Sabalan ing wewengkon bumi Purwamadya ya negara Persia sakniki dadi Iran. Gunung ingkang putih memplak awit tinutup salju karana nyarengi mangsa adhem. Parandining kono ana tanduran ingkang dhuwur 8 depa nenggih wit delima. Sinawang endah dasare gumrandul wohe ingkang den percaya dadi tamba saliring lelara kayata bisa nglegakake gulu tambane watuk tamba weteng ingkang mules nyehatake empedu lan uga ambeyen lan becike tirta kama satemah nambahi greget olah sanggama. Ewadene ingkang awujud lenga wijining woh delima uga dadi tamba tumrape wong wadon ingkang nandhang kanker payudara. Ucap ingkang kindang kapracundang gemawah ing kono ngalumpruk datan Garbedaya nenggih Natandrawati Sri Bathara Kresna ingkang nampa sikuning dewa awujud Semar Badranaya. Ing cipta amung pasrah sumarah sumendhe mring pangeran. Handada sewu dosa kang sinandhang kedadak ana kaelokan ketitik wit delima semune kaya tantega mulat panlangsaning titah. Mangkono wit delima ya ngucap anut lawan purbane kang kawasa. Lir sapada tumiling angulati Puspita metemindah kang warni midering taman anon sekar warasiki ing mengko kisana nadyan to kowe ora angucap nanging aku wit delima wis bisa nyurasa isine batinmu ingkang kebak rasa mertobat. Kisana yektine manungsa kuwi dununge luput murka lan lali sing kabeh mau pancen dadi sandhangane titah. Nanging nadyan manungsa mesti kadunungan dosa waton kanthi tumemen anggone mertobat lan tulus lair batin anggene nyuwun pangapura mesti wae
sipating Gusti ya kuwi welas asih bakal narbuka marang lawanging mertobat. Mula ripalungguhan iki aja sedih, aja susah. Gatekno kang dadi kandhaku supaya bisa kascaryan kang dadi rasamu Kisana. Yahning talaga kadhi langit Kisana ngertiya bab perangane kang cinipta Gusti kang awujud tanduran kewan lan menungsa yen wit-witan kuwi butuhe mung urip mula urip ana alas ya gelem urip ana gunung ya ora ngresula buktine ora ana critane wit ngalih saka nggon yen ra dilih karo menungsane ewadene makhluk angka loro ya kuwi kewan. Kewan kuwi butuhe mung telu, ya kuwi urip, mangan lan sanggama. Yen mangan tanpa pitung, tanpa digagas kalal lan karam, sing baku wetenge wareg. Apa meneh bab sanggama, kewan kuwi ora mikir kuwi dulur apa dudu, ponakan apa misanan. Butuhe mung nuruti nafsu nanging lamun to menungsa kuwi sangune genep ya kuwi urip mangan sanggama lan rasa pangrasa budi pekerti ati suci pamriye supaya manungsa jiwane luhur gelem ngayomi marang pepadane makhluk klebu ngayomi kewan lan tetanduran sak isine jagat kabeh Kisana para gage sawangen wing delima iki bolong dadi 5-5 wohe bolong dadi 5-5 yektine manungsa aja nganti lali 5 perkara ya kuwi nglakoni ngagungake asmane Gusti manembah lawan Gusti meper hawa nafsu kanthi taberi poso asih mring sesama kanthi nyisihake bondo kanggo diparingake ingkang butuhake dene ingkang pungkasan anjangkah tumuju papan suci kanggo nyuceni kelawan jiwa raga pikiran supaya tetep eling yen tumitah ana sing nitahake urip ana sing uripi lan supaya uripe bisa urup dene urupe kanggo hayune sagung dumadi mula menungsa ana donya aja mung ngumbar hawa ning sing pinter ngayomi karo nafsune dhewe ngayomi kelawan kewan tanduran lan ngayomi kelawan jagat sak isine Semareka den prayitna semurire eka balik ing atase mung wujude wit delima parandene kok bisa kandha tur kandhane kebak utama kowe tak aturi priksa ya wit delima aku ngubengi jagat paribasane yektine mung bakal ngemis pangapura marang piyayi sing nate tak gawe tatu rasane ya kuwi Kyai Semar Badranaya yektine aku ki Ratu Ndarawati sing salah gawe nampa karmaning Gusti
aku tangeh bisa ruwat panandangku yen durung bisa antuk pangapurane Semar Badranaya. Gandeng kowe wis tulus ikhlas lila legawa merema kang dadi netramu. Coba lantarane aku ning kabeh gaiping Gusti tak ruwat panandangmu balih kaya wingi-uni bisa pulih Ratu Ndrawati. Nata Kresna lan andika Duh Yayi Prabu Ayiwa ngaturake panuwun dene panjenengamu Widlima dadi lantaran aku ruwat saka panandang ning pedaya apa wujudku bleger Ratu Ndrawati meneh lamun ta durung bisa ngaup pepadane Kyai Semar kula kang mangkono yen pancen kowe Widlima sing digdaya aku petukna karo Kyai Semar tak ngisop njaluk ngapura karo panjenengane. Sarta madangi jagat tuk mungup-mungupaning sapucak ing wukir marbabak bang sumirat neng soroting surya mekolan gunung-gunung Kyai Semar aku njaluk ngapura Kyai. Sewu dosa lan kaluputanku. Aku nyuwun pangapura ya Kyai Semar. Inggih dawah sami-sami. Ning saderenge jenengan ngrangkul sikil kula enten bocah sing kena diarani bocah sing pinter mbagusi karo wong tuwa utawa birul walidain. Wonge lungguh teng mburimu apik bocah kae. Gunadewa. Sampeyan nadyan tombuh baten sampeyan pripun ning anak sampeyan siji niki mangsingkirke saka kamulyan kawibawan kraton mangengerke dhumateng kiai utawi pendhita mbae si Gunadewa mapan wonten ing padepokan utawi pesantren Astana Gadamadana. Sampeyan sok yen mati kejaba ngenteni sapaate utusaning Gusti sing pungkasan bakal ngenteni sapaate bocah niki. Kyai Semar matur nuwun kowe ngelikake kelawan Ratu Ndrawati ingkang kalimput kaya mangkene. Nggih. Kula mboten maido. Wong niku apika kaya apa, wasisa kaya apa, lan uripe nyanding bondo donya lan derajat pangkat, racake ora kena dipidak wewayangane, ora gelem disalahke sing salah kudu wong liya, apa-apa njaluke menang, njaluke diajeni, njaluke dihormati.
Ning kanthi lelampahan menika sampeyan dadi mawas diri, setiti, ngati-ati lan permati. Wong niku geleme ngati-ati yen sampeyan kudu kesandung lelakon kados ngeten iki sinuwun Harimurti.